Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzubillah min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillah fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Sedaya puja pangalembono kunjuk wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, zat ingkang sampun nyipta ngreksa lan murba masesa mobah musi ing jagat saisinipun. Shalawat sarta salam mugi tansah katetepaken kaparingaken kagem panutaning umat mustikaning jagat panjenenganipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumrambah kagem para kulawangsanipun, para sahabatipun lan para pendherekipun ingkang tansah setya lan tuhu nindakake sunnah piwulang agama syariatipun Nabi ngantos dumugi puputing jaman. Amin ya rabbal alamin. Niki pengajiane ngagem basa Jawa ditutupne napa mboten? Kula deg-degan tenan niki. Mengke gek kula ceramah sak jam ing melongo ngeten tok mboten ngerti rak nggih hajur kula. Nggih mboten. Soale mriki niku poncote Pulo Jawa. Pulo Jawa paling pucuk rak Banyuwangi mriki nggih. Kamangka kula niku saking wit, saking kulon kok tebih adohe ngeram. Nggih, khawatiripun basane mboten sami. Mboten kok dadi sami nggih. Po niku kudune do ngoten nggih. Mboten sami ngoten. Kula badhe maosaken hadis pareng napa mboten? Nggih. Wa an Abdillahi al-Ansari, saking sahabat Nabi Abu Abdillah al-Ansari radhiyallahu anhuma, mugi Allah tansah paring ridho kagem kekalihipun. Qala piyambakipun ngendika, kunna biyen mula awake dhewe ma'an Nabi, nate melaku bebarengan kalih Kanjeng Nabi. Jadi Abu Abdillah al-Ansari niki nate tahu ngelakoni lumaku lumampah sesarengan kalih Kanjeng Nabi fi ghazatin, wonten setunggal prastawa ghazah. Ghazah niku para jamaah sedaya pasukan jihad sing dipimpin langsung dening Kanjeng Nabi. Niku dipun wastani napa? Ghazah utawi ghazwah. Wondene menawi Nabi ngutus ngirim pasukan jihad ingkang boten dipimpin langsung dening Kanjeng Nabi, ananging senopatine niku ditunjuk salah setunggal saking sahabat. Tamane Ali bin Abi Thalib kowe tak angkat dadi panglima. Khalid bin Walid kowe tak angkat dadi panglima. Nabi mboten tumut. Nabi tidak berangkat. Niku dipun arani napa? Sariyah. Nek ghazwah dipimpin langsung dening Kanjeng Nabi, wontene sariyah niku pasukan jihad, Nabi mboten tumut. Nabi tidak ikut. Niku diarani napa wau? Sariyah. Wonten ghazwah, wonten sariyah. Wonten setunggal prastawa ghazwah. Nggih, wonten setunggal prastawa ghazwah. Terus Nabi niku mimpin langsung pasukan jihad kala wau.
Nggih menika prastawa Ghazwah Tabuk. Nalika prastawa perang Tabuk. Faqala Nabi niku paring dawuh. Nabi paring sabda tama. Nabi maringi kabar. Inna yakti bil Madinati ana ing kutha Madinah lari jalan ana saperangane wong lanang masirtum masiron kowe kuwi ora lumaku ngliwati dalan wala qata'tum wadian lan kowe ora lumaku ngliwati lembah illa kajaba kanu wong-wong lanang sing mapan ana kutha Madinah kuwi ma'akum tansah nyartani kowe kabeh. Habasahumul marad, dheweke ora melu mangkat perang, ora melu mangkat jihad krana nembe ketiban lara. Terus Kanjeng Nabi ngendika ngoten iki, "Cah para sahabatku kabeh, janjane ana kutha Madinah kuwi ana seperangane wong lanang. Kowe sing padha melu perang iki ora ngliwati dalan, ora ngliwati gunung, kejaba wong-wong lanang sing ana kutha Madinah kuwi tansah nyartani kowe. Senantiasa membersamai kalian ngoten niku." Wa fi riwayatin wonten riwayat sanesipun dipun sebat illa syarakukum fil ajri. Kowe ora ngliwati gunung, kowe ora ngliwati lembah, ora ngliwati dalan mangkat perang, kejaba wong-wong lanang sing ana kutha Madinah kae padha melu entuk ganjarane. Melu nampa ganjaran jihad. Monggo dheweke mboten mikul pedang, mboten mangkat perang. Ning saben enten umat Islam sing jihad, sing perang, wong-wong sing ten kutha Madinah niku padha melu nampa ganjaran perang. Pramila saking menika pengaosan sonten niki irah-irahanipun judulipun perang tanpa pedang. Menang tanpa ngasorake. Ning aja ditambahi madang tanpa mbayar. Iku ditutuki sing duwe warung nggih. Madang tanpa bayar, tutuki sing duwe warung. Rawahu Muslimun menika hadis ingkang sahih riwayat Muslim. Nomoripun 1911. Pinten niku? 1911 niku berarti nomor berapa? 1911. Berarti kula matur ngeten niki nyambung nggih? Nyambung mboten? Basane diganti napa mboten? Ganti bahasa Indonesia napa bahasa Jawa napa osing? Nek osing kula mah mboten ngerti kula. Warawal Bukhari, Imam Bukhari ugi mengeluarkan ngedalake Anasin hadis saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu, mugi Allah tansah paring ridho kagem piyambakipun. Qala Anas bin Malik ngendika, raja'na min ghazwati Tabuka. Aku lan para sahabat mulih balik saka perang Tabuk ma'an Nabi bebarengan karo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala tumuli Kanjeng Nabi dawuh. Kanjeng Nabi dawuh. Kanjeng Nabi ngendika, inna yakti aqwaman, ana saperangane kaum, ana sebagiane kaum khalfana bil Madinah sing mapan ana kutha Madinah masalakna syiban wala wadiya, awake dhewe ora ngliwati gunung, ora ngliwati lembah illa wahum ma'ana, kejaba kaum sing mapan ana Madinah kuwi senantiasa membersamai kita. Habasahumul udru, dheweke ora melu mangkat jihad, ora melu mangkat perang karena napa? Ketiban udzur.
Ketiban udzur niku wonten sing ngopeni tiyang sepuhipun kalih ingkang sampun manula manusia lanjut usia, nggih. Mboten wonten sing ngopeni, mboten wonten sing ngobati. Pramila saking punika syariat jihad miturut agami Islam niku nggih menawi jihadipun menika jihadut thalab, jihad menyerang niku sedaya pasukan jihad kedah nyuwun izin palilah, nyuwun izin saking manungsa cacah 3 jihad niku. Nek manungsa cacah 3 niki mboten maringi izin jihad niku dudu diarani jihad. Sebab jihad niku wonten aturanipun, wonten pakemipun, wonten pathokanipun. Manungsa cacah 3 niku sinten mawon? Wonten sing pirsa mboten? Kula caosi hadiah buku Tolak Melarat Sida Sugih, supaya para jamaah ten Banyuwangi niku dadi wong sugih. Enten sing pirsa mboten? Setunggal nyuwun izin palilah saking tiyang sepuh kalih. Dadi nek enten anak arep mangkat jihad harus minta izin kepada kedua orang tua. Nggih, wonten nom-noman lanang pemuda sowan ten ngarsane Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, duh Kanjeng Rasul, ini yaktasipun kula niku uridu nggadahi pepinginan, duwe cita-cita al jihada jihad, ma'aka sesarengan kalian paduka, sesarengan kalih Kanjeng Nabi. Nabi, saya ingin berjihad bersama engkau. Nabi taken, Nabi bertanya, kowe apa isih duwe wong tuwa loro? Tasih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh, mulya openono wong tuamu, ngabekti marang wong tuamu, iku pinangka jihad kanggo kowe. Nggih, wonten riwayat sanesipun nom-noman lanang niki mangkat jihad bareng kalih Kanjeng Nabi, tiyang sepuhipun kalih nangis, mboten lila, mboten legawa. Satemah Nabi dawuh, irji ilaihima, kowe mulya bali marang wong tuamu loro, wa adhikhuma, gawenen supaya wong tuamu guyu, kama abkaitahuma, kaya dene kowe wis gawe wong tuamu nangis. Buat kedua orang tuamu tertawa sebagaimana engkau telah membuat keduanya menangis gara-gara mbok tinggal jihad. Niku dawuh Nabi. Saniki kula lajeng taken, nek enten teroris ngebom nika pamit mboten kalih wong tuane loro? Pamit mboten? Pak, Bu, apa le? Kula ajeng nyuwun pamit ning ndi ajeng ngebom. Ya le, tak pengestoni muga-muga anggonmu ngebom berhasil napa ngoten? Enten mboten wong tua ngoten niku? Mboten enten. Mila sing wong do ngebom niku mbok dudu diarani jihad. Sebab napa? Mboten manut pathokan jihad. Mboten njaluk izin kalih tiyang sepuh kalih. Ingkang angka kalih nyuwun izin dumateng pamarentah kaum muslimin. Nggih, sebab jihad niku nggih kedah ditindakake miturut instruksi saking pemerintah. Sebab sing duwe gaman, nggih, sing duwe pasukan, sing duwe kendaraan, sing duwe dana kanggo perang menika pamarentah. Jenengan ajeng mangkat jihad, gamane apa? Peso pamane. Lah mung suwe iki tengok gamane rudal. Sing gadah rudal sinten? Pemerintah. Sing gadah detasmen Jalamangkara sinten? Pemerintah. Detasmen Jalamangkara niku nek pengen lulus nggih tangane diiket, dibondo, dicemplungke ten laut kongkon nyebrang saking Pulau Madura tumuju Pulau Jawa. Tangane dibondo ngene, cemplungke laut, Pak. Nek urip ya berarti lulus. Ngoten iki. Kira-kira jamaah Amerika enten sing lulus mboten? Tangane dibondo cemplungke laut. Nggih. Malah gur dinggo lawuh boyo ngene.
Enten mboten wong jihad diizini dening pemerintah? Wonten apa mboten? Wonten, sebab enten sing ngendika, lha nek ngenteni izin pemerintah nganti kiamat ora diizini. Jare sapa? Pemerintah niku ngirim TNI nggih jihad ten Papua mereka untuk memberantas napa? Gerakan separatis. Nggih, pemerintah niku ngirim pasukan ten Gaza mereka, Pak. Ribuan cacahe. Saestu niku prastawa Gaza dek wingi niku melakukan penyelamatan terhadap warga Gaza. Niku saestu. Cuma operasi militer niku ora dibocorke ten pundi-pundi. Mboten mungkin asing dibocorke ten pundi-pundi. Nggih. Dadi wonten saperangane umat Islam sing mangkat jihad ditugaskan resmi oleh negara njaluk izin kalih tiyang sepuh ya le tak izini sebab iki pinangka tugas negara muga-muga kowe selamat. Niku wonten Pak, kathah. Wonten sing iso mulih melih alhamdulillah, wonten sing seda berarti piyambakipun mati syahid. Lah menungso cacah telu sing kudu disuwuni izin. Pertama tiyang sepuh kalih, kedua sinten? Pemerintah, yang ketiga niku tiyang sing ngutangi awake dhewe. Pama si bejo duwe utang karo si jarwo pamane. Bejo niki ajeng mangkat jihad. Mongko dheweke duwe utang 2 juta. Duwe utang pinten? 2 juta. Bejo niku sadurunge mangkat perang kudu njaluk izin kalih si jarwo. Wah jarwo, eneng apa jo bejo? Aku arep lunga ning ndi? Arep mangkat jihad. Jihad artinya apa? Ya perang no. Lah nek perang, ya nek bejo aku mulih wong jenengku bejo. Ning nek ra bejo senadyan jenengku bejo, aku mati. Ha nek kowe mati njur utangmu piye? Mula aku njaluk izin rene. Karepmu tok ngongkon nganggep lunas ngono? Iya, ora iso. Kowe utangmu lunas ana dhisik. Nek utangmu wis lunas, kowe arep mati sak karepmu. Ngoten niku. Dadi wong sing ajeng mangkat jihad harus minta izin kepada orang yang menghutangi. Sebabipun menapa? Kanjeng Nabi dawuh nafsul mukmin muallaqatun bidainihi. Jiwane wong sing iman iku gumandul, gumantung marang utange hatta yuqda anhu, nganti disaur utange, nganti dilunasi utange. Nggih, jenengan jihad mati syahid. Ning kondisi mati jek duwe utang dereng disaur, mboten saged mlebu swarga, Pak. Gembandul nyawane, jiwane. Mboten saged mlebu swarga. Senadyan mati syahid ping 72, nek tesih kagungan utang mboten saged mlebet swarga. Pramila saking menika tiang-tiang ingkang mangkat jihad niku kedah nyuwun izin. Nek jarwa niku menehi izin paling oh ya wis jo, kowe mangkat jihad. Umpama kowe sok ben mati syahid, wis tak anggap lunas duitmu. Ning nek kowe mulih urip, ya kowe tetep kudu nyaur noleh. Wong duit 2 yuta ki akeh. Oh nggih Pak Dejarwo sendika dawuh mangkat. Jadi 3 kelompok manusia harus memberi izin. Sinten wau? Sepisan. Yang 10 kali, nomor kali. Pemerintah nomor 3. Pemberi hutang. Niku jihad sing syar'i. Terus jihad niku mboten pareng mateni bocah cilik, piyantun setri, tiang-tiang ingkang sampun sepuh manula tak berdaya, mboten pareng diganggu gawe. Sakniki kula ajeng takon, nek ngebom niku milih napa mboten milih? Mboten milih. Enten mboten cah cilik mati dadi korban? Enten. Yai sepuh kathah. Tiang-tiang setri kathah. Mula niku mboten diarani jihad. Jihad niku li'ila'i kalimatillah, kanggo ngunggulake asmane Allah Subhanahu wa taala, jumbuh manut cocok kalih patokan syariat sing diwucalake dening Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten mung sekedar perang, Pak. Nek mung sekedar perang niku diarani tawuran. Pirsa tawuran mboten? Nek ten Jogja wonten jenenge klithih.
Pirsa klite. Jadi bocah-bocah enom niku wayah bengi nggawa celurit mbacoki wong. Nggih. Ning nek jihad niku amal ibadah yang mulia nyebabake mati syahid. Mula nindakake jihad niku gi wonten pathokan wonten paugeranipun. Kaum muslimin wal muslimat, para bapak, para ibu, Kang Mas Mbak Yu lan adik-adik sedaya jamaah pengajian Sanggar Mae niki. Jenenge kok unik nggih. Sanggar Mae. Ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Dados hadis niki para jamaah sedaya nerangake wonten sebagian saperangan menungso sing boten mangkat jihad ning diparingi ganjaran jihad. Sinten niku tiang-tiang ingkang ashabul a'dzar, ingkang gadahi udzur, nggih, ingkang gadahi udzur. Udzur niku nggih perkara sing ngalang-alangi dheweke saka nindakake jihad. Ada dasar dawuh pangandikanipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sapa wonge hama duweni pepinginan bihasanatin, nindakake kebecikan, nindakake amal soleh, fa amilaha banjur diamalake, katabahallahu indahu asyra hasanatin. Allah taala nulis, Allah taala nyerat, Allah taala netepake lahu kanggo dheweke asyra hasanatin. Nggih menika kesaenan tikel 10. Berarti nek jenengan gadahi niat apik, nggih, niat nindakake ngamal soleh, terus ditindakake amal soleh kalau wau niku ganjarane tikel 10 kali lipat. Waman lan sapa wonge hamma biha, duweni niat kebecikan nindakake ngamal soleh, walam ya'malha, ning ora sida ditindakake, boten siyos dipun tindakake karana napa? Wonten udzur. Katabahallahu indahu hasanatan kamilah. Allah Subhanahu wa taala nulis kanggo dheweke ganjaran wutuh 100%. Iku pinangka dalil. Dadi senadyan mboten mangkat jihad ning ganjarane tetep wutuh 100%. Senadyan mboten nggawa pedang ning ganjarane tetep kaya wong sing perang. Mula diarani perang tanpa pedang. Bismillah. Terus wonten pitakonan malih para jamaah sedaya. Ustadz, lah nek kula pengen jihad, pengen perang, niku ganjarane gedhe. Nek kula awak kula sehat mangkat perang, nek awak kula lara kula mboten mangkat perang ya tetep entuk ganjaran. Lah ten jaman sakniki niku carane ajeng jihad pripun? Wong sakniki mboten enten wong perang. Umpama enten perang jihad, mesti bapak simbok kula mboten maringi izin. Umpama eneng mesti pemerintah mboten maringi izin. Senadyan utang kula sampun lunas pamane. Wangsulanipun tetep wonten jihad sanesipun, inggih menika jihad thalabul ilmi. Jihad kanthi cara ngaji, ngupadi undhaing ngelmi, gayuh imbuhing kawruh syariat, kawruh agama, kawruh Al-Quran, kawruh sunnah hadis Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku derajatipun padha karo wong sing jihad. Jadi bapak ibu Kang Mas Mbak Yu adik-adik sing rawuh sonten niki wonten masjid. Niki masjid asmane masjid napa? Al-Barkah. Bapak ibu sing rawuh ten masjid Al-Barkah sonten niki kaya dene wong sing perang tanpa pedang. Enten sing gawa pedang mboten mriki? Mboten to nggih? Ning panjenengan diparingi ganjaran padha karo wong sing perang, padha karo wong sing jihad. Dalilipun pundi? Kathah para jamaah sedaya. Antawisipun pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala wonten salebetipun kitab suci Al-Qur'an. Nalika Nabi nembe lenggah wonten kutha Mekah, Kanjeng Nabi niku sadangunipun wonten Mekah, saksuwene ten Mekah, selama di Mekah dereng nate perang.
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dereng nate perang selama di Mekah. Kamangka wonten surat Al-Furqan. Surat Al-Furqan niku surat Makkiyah. Surat ingkang tumurun wonten kota Mekah. Allah taala dawuh perintah dumateng Kanjeng Nabi. Wajahidhum bihi jihadan kabira. Muhammad, tindakno jihad marang wong-wong kafir kuwi kanthi jihad sing gedhe. Tindakno jihad marang wong kafir kanthi jihad sing agung. Niki ayat diudhunake dening Allah wonten kutha Mekah. Ning sak suwene Nabi wonten Mekah mboten nate nindakake peperangan. Pertanyaannya, apakah Nabi mengkhianati perintah Allah? Allah memerintahkan jihad kok malah Nabi ora gelem perang nalika ten Mekah niku. Mongko perintahe ayat niku medhun ten Mekah. Apakah Nabi mengkhianati perintah Allah? Wangsulanipun? Jawabanipun? Nabi berkhianat napa mboten? Mboten mungkin Kanjeng Nabi berkhianat. Nggih. Nyatane Nabi mboten perang. Nabi sampun nindakake jihad. Sebab jihad niku mboten mesti rupa perang. Pramila saking menika Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah ngendika nalika nafsirake ayat niki surat Al-Furqan wonten kitab Miftah Daris Sa'adah wa lihadza kana al-jihadu nau'aini. Miturut ayat iki jihad iku ana loro. Jihadun bisayfi was-sinan. Jihad kanthi nggunakake pedang lan gaman. Pirsa gaman? Senjata. Jihad kanthi nggunakake pedang, jihad nggunakake gaman niku jihad artine perang. Wa hadzal musyariku fihi katsirun. Peserta jihad nggunakake gaman niki akeh. Sebab semua umat Islam bisa melakukan apa? Peperangan. Niki jenenge dusun apa niki jenenge? Desa napa niki mriki? Karangrejo. Upama Karangrejo niku diserbu kali wong kafir. Niku bocah-bocah cilik, cah enom, wong tuwa kabeh bisa melawan nggih napa mboten? Diserbu kali wong kafir njikuk watu balangke. Maka peserta jihad dengan senjata niku kathah kabeh wong saged cah-cah wedok njikuk kayu enten musuh tuthuk sirahe kok tes ngoten bocor mati ida-ida deken uncalke kali ngoten. Niku rak jenenge perang to nggih. Semua orang bisa berperang. Senadyan kalah ning ora iso perang. Terus jihad sing angka kalih menika jihadun bil Qur'ani wal hujjati wal bayan. Jihad kanthi nggunakake Al-Qur'an, jihad kanthi nggunakake dalil, jihad kanthi nggunakake penjelasan. Niki jihad khassah. Nggih, jihad ingkang khusus li atba'ir rusuli. Ingkang ditindakake dening para pendherekipun rasul. Nggih. Mboten sedaya menungsa niku saged berjihad nggunakake Al-Qur'an, berjihad nggunakake dalil. Ingkang saged nindakake jihad rupa ngaji niku nggih namung para ulama lan para pengudi ngelmu. Sebab nek ora duwe ngelmu arep jihad kepiye? Jihad dengan dalil wong ora iso maca dalil kok. Ila jihad ngaji ngeten iki jihad sing khusus. Dawuhipun Imam Ibnu Qayyim wa hadza afdhalul jihadain. Jihad gunakake Al-Qur'an, gunakake hadis, gunakake ayat, gunakake dalil, gunakake penjelasan, gunakake pengajian niki luwih utama tinimbang jihad gunakake pedang. Dados Bapak Ibu, Kang Mas, Mbak Yu, adik-adik, awake dhewe niki kula panjenengan sedaya boten pareng ngremehke, nganggep ngentengake meremehkan wong-wong pengajian. Dados tiyang sing lenggah ten masjid midhangetaken ayat, midhangetaken hadis,
mempelajari ayat, mempelajari hadis niku luwih utama tinimbang wong sing jihad. Ganjarane luwih kathah, luwih agung. Mila sing males monggo disregepi. Anak bojo kabeh diajak mangkatan pengajian. Ganjarane pun ageng ngungkuli wong sing jihad fi sabilillah. Niku dalil saking kitab suci Al-Qur'an para jamaah sedaya. Wondene saking hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam nate dawuh, man sapa wonge kharaja metu saka omahe li talabil ilmi kanggo ngupadi ngelmu agama, fahuwa mongko dheweke iku fi sabilillah kaya dene wong sing jihad fi sabilillah hatta nganti yarji'a balik nang omahe. Dados Bapak Ibu medal saking dalem metu saka omah keluar dari rumah melampah ten mriki niku dianggap jihad tanpa pedang. Ngantos kapan? Ngantos mengke mulih ten omah. Umpama sadurunge tekan masjid, sadurunge tekan balik niku mati, jenengan mati fi sabilillah. Enten mboten wong ceramah mati niku? Enten mboten? Jarang, Pak. Langka enten wong ceramah mati. Sing akeh niku wong ngrungokke ceramah mati niku akeh. Ten pundi-pundi akeh. Umpama jenengan ngrungokke ceramah bablas mati umpama lho ya. Insyaallah mati syahid. Sebab mati nalika nembe nindakake jihad. Niku sing diarani perang tanpa pedang. Niki dalil saking kitab suci Al-Qur'an, dalil saking hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semanten ugi saking pangandikanipun para ulama. Nggih kala wau sampun kawula aturaken pangandikanipun Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah wonten kitab napa wau Miftah Daris Sa'adah. Lah sing sakniki dawuhipun ulama modern, ulama kontemporer. Asmanipun Syekh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di. Wonten salebetipun kitab Al-Fatawa As-Sa'diyah. Fatwa-fatwanipun Imam Abdurrahman As-Sa'di. Ya mbakipun ngendika nalika nerangake amal-amal sing ganjaran niku saged matikel-tikel. Dadi wong Islam niku kudu cerdas, kudu pinter, kudu lantip, kudu sregep ngaji supaya napa sisa umur yang ada kita bisa meraih pahala sebanyak-banyaknya. Kanthi cara napa? Ngaji. Nek mboten ngaji mboten ngerti, Pak. Umur 60 tahun salat niku salate mboten enten sing ditampa. Sebab ternyata orang nutup aurat. Sebab ternyata wudune mboten sah. Rugi napa badhe? Salat 60 tahun ganjarane 0. Sebab mboten ngaji. Nek panjenengan ngaji, nggih, salat 1 kali pahalane bisa ribuan tahun. Pripun niku carane kok salat 1 kali pahalane ribuan tahun? Kados wau kala wingi nggih kula aturke wonten Masjid Darun Najah niku Nabi ngendika man ghassala wa ghatasala yaumal jum'ah, sapa wonge adus ing dina Jumat wa bakara wa btakara banjur meruput. Pirsa meruput niku napa? Bersegera menuju masjid. Wa masya walam yarkab, melaku mboten numpak kendaraan, melaku Pak. Aja numpak motor, aja numpak bis, aja numpak kereta. Nek ten masjid niku melaku. Wa masya walam yarkab wadana minal imam, lungguh cerak kalih imam. Ten mriki soft pertama mriki cerak kalih imam nalika Jumatan. Wastama'a, menyimak khutbah dengan baik. Menyimak khutbah dengan baik. Nek sami'a mendengar, nek istama'a mendengar dengan penuh perhatian. Wa ansota, terus diam, kendel. Menenge ngrungokke lho nggih, mboten turu. Sebab mayoritas wong niku nek Jumatan ming pindah nggon turu. Wonten sing nganti ngorok banter horo-horo. Khotib arep gugah pekewo ora digugah kok nyepur gitu. Dadi disawang saka mburi niku kaya gembung tanpa sirah. Dingkluk kabeh. Seolah-olah tidak ada
kepalanya. Okay. Walam yalghu, dan tidak melakukan hal yang sia-sia. Syaratnya apa wau? Adus, terus meruput, terus melaku, terus lenggah cerak imam, terus ngrungokke khutbah kanthi sae, terus diam kendel. Nomor 7, tidak melakukan hal yang sia-sia. Kana lahu min kulli khutwatin yakhtuha, dia akan diberikan setiap satu langkah dari rumah ke masjid celingkrik ajru sanatin qiyamuha wa siyamuha, pahala ibadah 1 tahun, ya sholat 1 tahun, ya puasa 1 tahun. Jadi tidak jarak kalau ngomain jenengan ten masjid niku 1000 langkah, berarti pulang pergi pinten 2000 langkah. 1 kali sholat Jumatan jenengan diparingi pahala seperti orang beribadah 2000 tahun. Bejo mboten? Dan rahasia ini namung dimangertosi dening tiang-tiang sing ngaji. 1 kali Jumatan seperti ibadah 2000 tahun. Nek jarak rumah jenengan 3000, pulang pergi menjadi 6000 tahun. Sudah bisa mengalahkan umat Nabi Nuh alaihi assalam. Bejo mboten? Luar biasa toh nggih? Keutamaanipun tiang-tiang ingkang ngaji. Lenggah wonten masjidipun Allah, nyinaoni kitab suci Al-Qur'an, midhangetake hadis dawuh pangendikanipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning syaratnya napa? Melaku, Pak. Aja numpak montor, aja ngantuk. Mula sederenge Jumatan jenengan adus niku dalam rangka mengurangi ngantuk. Loro, melaku supaya gerak, mboten ngantuk. Telu, saderenge Jumatan ngunjuk kopi, robusta kali baru. Waduh, niku malah bergenggeng melek, ngombe melek matane ngene, melorok. Nggih. Ora kok arep Jumatan ngombene es teh, tekan masjid ngorok niku nggih. Kopine sing deplokan nggih, sing asli nggih. Terus wonten sunah melih nalika Jumatan lungguh ngeten iki. Wonten sunahipun menika melihat kepada wajahnya khotib supaya mboten ngantuk. Pamane nika raine khotib mereka mimbar jenengan ngeten niki. Disawang niku mukanya khotib sing nembe ceramah niku. Ampun ngeten, Pak. Ngeten mengke suwe-suwe turu ngeten. Nggih mboten? Mila nalika Jumatan mari melaksanakan sunnah melihat kepada wajahnya khotib. Ustadz lah kula niku Jumatan niku nyawang raine khotib ngeten. Ning suwe-suwe terus ngeten niku san. 15 menit niku usai khutbatul hajah pun krungu swara ngorok niku. Goro. Enten mboten wong kaya ngono kuwi? Enten mboten? Teko rene ra wong e. Nek Jumatan turu niku lho. Teko rene. Kok malah niki kok kayak awakmu dhewe. Nyudingi kancane. Lah niku kautamanipun tiyang ingkang ngaji nggih perang tanpa pedang. Ning perange napa? Perange kanthi sarung, perange kanthi baju koko, perange kanthi kopiah, perange kanthi midhangetake ngrungokake ayat, ngrungokake hadis terus diamalke. Ganjarane padha karo wong sing jihad fisabilillah. Imam Abdurrahman As-Sa'di ngendika ngeten. Wa min a'dhamil jihad suluku turuki ta'allumi wa ta'lim. Fa innahu man ishtaghala bidzalik liman sahhat niyyatuhu la yuwazinuhu amalun minal a'mal lima fihi min ihya'il ilmi wad din wa da'wati ilal khair wa nahyi 'anil syarr wal khairil katsiril ladzi la yastaghni anhu al ibad. Wa min a'dhamil jihad, kalebu termasuk jihad sing paling gede paling agung, suluku turuki ta'allumi wa ta'lim. Menika lumaku wonten sak dhuwure dalan kanggo ngaji lan mulang ngaji.
menempuh perjalanan untuk menuntut ilmu dan mengajarkan ilmu. Nggih menika ilmu agama. Fa innahu man ishtaghala bidzalik, tiang-tiang sing sregep ngaji, sregep mulang ngaji, sregep menuntut ilmu, sregep mengajarkan ilmu, liman sohat niyatuhu, ditambahi niat sing tulus lan ikhlas, la yuwazinuhu amalun minal a'mal, ora bisa ditandingi dening amal soleh apa wae. Jihad sing paling gede kuwi ngaji utawa mulang ngaji. Wong sing lurus niate ora bisa ditandingi dening amal apa wae, ora bisa nandingi. Jadi jenengan lenggah ngeten iki, pengajian ngeten iki tidak bisa ditandingi oleh amal apapun. Mila mboten parek nyepelekke wong ngaji, mboten pareng nyepelekke majelis taklim. Sebab niku kautamanipun, ganjaranipun saestu kathah lan gedhe. Lima fihi min ihya'il ilmi waddin, sebab wong sing ngaji lan mulang ngaji kuwi dheweke ngurip-urip melestarikan ilmu dan melestarikan agama. Wa da'wati ilal khair, ajak-ajak menungso nindakake kebecikan, wa nahyi anisyarr, melarang manusia saking kemungkaran, perkara-perkara sing elek, wal khairil katsiril ladzi la yastaghni anhul ibad, dan kebaikan yang sangat banyak yang sangat dibutuhkan oleh seluruh manusia. Niku kautamane wong sing perang tanpa pedang kala. Sakniki mang bayangke, jenengan nek nindakake sunahipun Nabi cacah 7 wau, adus, melaku, meruput, lungguh cerak imam lan salajengipun, 1 kali Jumatan padha karo ngibadah 3000 tahun. Niku 1 kali Jumatan. Nembe Jumatane tok lho niku. Dereng salat 5 waktu, dereng salat yang sanes-sanesipun. Nek 1 bulan berarti pinten Jumatane? Ping sekawan. 3000 kali 4. 12.000 tahun. Sakniki nek enten wong Jumatan numpak motor terus, Jumatan turu terus, cara sing paling efektif supados mboten turu napa wau? Adus, melaku, ngombe kopi, memandang wajah imam, memandang wajah khotib. Sing nomor 5 niki luwih penting, sampeyan dadi khotib. Niku insyaallah mboten ngantuk, Mak. Sebab nek khotibe ngantuk, Jumatane bubar. Dadi 5 niki mangeling-eling, Mak. Ajeng Jumatan ngombe kopi, aja ngombe es teh. Mengke supaya napa Jumatane mentes, berkualitas, ngantongi ganjaran ingkang kathah. Atas dasar inilah Kanjeng Nabi dawuh, nggih, fadlul alim 'alal 'abid ka fadlil qamar 'ala sairil kawakib. Kautamane wong sing ngalim dibandingke wong sing ahli ibadah kaya dene bulan purnama dibandingke lintang sing cilik-cilik. Sebab wong sing ngalim dengan ibadah yang sedikit, sebab ngerti rahasiane, ngerti sunahe, ngerti carane, ngantongi ganjaran yang sangat banyak. Nek wong sing ahli ibadah ning bodho, ngibadahe akeh ning kotong melompong, bahaya mboten? Gak bahaya ta? Bahaya mboten niku? Bahaya banget, Pak. Nggih, mila menika pentingipun ngaji lan pentingipun niat. Nggih. Al-Imam Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin wonten kitab Syarah Arba'in An-Nawawiyah paring pangandikan, adatu ahlil yaqdati ibadatun. Adat kebiasaane wong sing ngalim itu bernilai ibadah. Adatnya orang alim bernilai ibadat. Pripun niku wong adat kok bernilai ibadat? Wong ngalim niku nek ajeng turu, ajeng sare, piyambakipun wudu. Terus ndonga, terus maca wirid kul hu falak nas ayat kursi sebulke epek-epek diusapke sak kusuk, diambali ping 3. Terus turune niku melumah napa miring nengen, miring nengen ngeten iki, tangane nggo bantal. Itu semua sunnah-sunnah ketika tidur, Pak.
Jadi turune wong alim bernilai ibadah. Adate wong sing alim bernilai ibadat. Kosok wangsulipun wa ibadatu ahlil ghaflati adatun. Ibadatnya wong sing bodoh bernilai adat. Ibadat bernilai adat. Jumatan potong. Kowe kok salat ning masjid ngopo? Aku pekewo karo maratuwa kok. Wah aku nek ora salat ya di pensiune karo maratuwa dipecat dadi mantu ya ajurno aku. Jadi salate tidak bernilai ibadah, ibadatnya hanya bernilai adat. Mila kala rumiyin nalika kula tasih cilik nalika tasih kecil nggih niku nate mireng pengajian sing diaturke dening Kiai Haji Zainuddin MZ nggih. Niku ceritane mbuh bener mbuh ora kula nggih ra ngerti ning tak eling-eling tekan sepriki. Ceritane niku enten setan niku ndodok ten ngarep masjid. Ditakoni, "Tan setan, biasane kowe nek ning wong salat ngganggu ning masjid kae, kok tumben kowe ora ngganggu wong sing salat ning masjid?" Setane niku mangsule ngeten. "Sebab aku wedi karo wong turu ning masjid kae." Dadi ten masjid niku enten wong salat, nggih. Biasane diganggu setan to nggih. Ning dina iki setan mboten wani mlebu masjid sebab ten masjid mriku enten wong turu. Loh, lah kowe karo wong salat ora wedi kok karo wong turu wedi. Setane wangsulan. Lah kae wong salat kae salate ra cetha kae. Salate kothong ora ning apa-apane. Ning sing turu kae wong ngalim kae. Kae turune nindakake sunnah. Sadurunge turu wudu, sadurunge turu ndonga, sadurunge turu maca wirid, turune melumah utawa miring. Sebab nek jenengan mengkurep niki jantung niki kepenet, Pak, tertekan. Nyebabake aliran darah dadi mboten lancar. Nggih. Mungkin nek aliran darah mboten lancar, marai lara, penyakit maneka warna. Mila Nabi nalika sare melumah napa? Miring pundi? Nengen. Jadi setan niku wedi karo wong turu sing ngalim, ning ora wedi karo wong sing salat, sebab wong sing salat niki bodho. Niku kautamanipun tiyang ingkang ngaji lan ndandosi niat. Bapak Ibu sedaya Kang Mas Mbak Yu adik-adik magepokan kalih niat niki, wong sing boten mangkat jihad kok diparingi ganjaran jihad sebab atine niku duweni niat sing kuat. Aku nek awakku waras mangkat jihad ning delalah sikilku lumpuh. Dadi ora bisa mangkat jihad. Wong sing ngeten iki diparingi ganjaran padha karo wong sing mangkat. Mila ten jaman sakniki senadyan boten enten perang, boten enten jihad, awake dhewe kudu tansah nggadahi niat jihad. Sewayah-wayah dipanggil dening pemerintah, diutus dening tiyang sepuh kalih, "Le kowe mangkat jihad," mangkat. Ning upama mboten enten perang, piyambakipun tetep diparingi pahala jihad kala wau. Niku kautamanipun niat. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Nah, magepokan kalih niat niki wonten kasus melih para jamaah sing nerangake kautamanipun tiyang wong sing sregep ngaji. Napa niku saderengipun salat subuh niku wonten salat sunnah ba'dal wudu. Wonten salat tahiyatul masjid. Wonten salat sunnah fajar. Wonten salat qobliyah. Nggih. Para ulama paring keterangan tiyang ingkang nggadahi niat nggih niku dipun wastani at-tasyrik fil ibadah, memperserikatkan ibadah. Piyambakipun cukup salat kalih rakaat diniati 4 niku pareng, Pak. Salat ping pinten? Kalih rakaat ning diniati 4. Salate ping pisan ning diniati 4. Ya Allah, aku salat 2 rakaat tak niati salat sunah ba'dal wudu, salat tahiyatul masjid, salat fajar, salat qobliyah subuh. Iku salate ping 1 diparingi ganjaran 4. Mergo napa? Niat kala wau. Innamal a'malu binniyat. Niku dikeparengke sebab napa? Salat cacah 4 niku ilahipun padha, wektunipun nggih padha. Sing boten pareng jenengan kagungan anak lahir
pas hari Idul Adha niku pas hari ke-7 jenengan beleh wedhus siji niki kula niati kanggo akikah include sisan kurban niku pareng mboten niku mboten pareng sebab napa antarane kurban kalih akikah niku ibadah ingkang sampun beda ilahipun kadang kala wekdalipun nggih mboten padha nek wektune padha niku mergo kepeneran nggih ila wiwit sonten iki nek panjenengan ajeng nindak salat subuh salate cekap kalih mawon diniati papat langsung entuk kabeh sekali merengkuh dayung pripun bukan 2 3 4 pulau terlampaui niku pentinge wong sing ngaji pentinge tiyang ingkang niat nggih mengke seserepan kawruh ngelmu ingkang bapak ibu midhangetake mirengake wonten masjid niki digethok tularke karo sanak sederek supaya saya kathah melih wong-wong sing saged selamat saking selengetane geni neraka lah aku ki urip ki gaweane maksiat umurku saiki wis 75 umpama aku sregep ngibadah ya tetep ora iso ngalahke dosaku sing wing akeh jawabanipun saged meskipun sisa waktu tinggal 1 tahun, tinggal 1 bulan, bahkan tinggal 1 hari, nek awake dhewe ngerti rahasia syariat bisa mengumpulkan pahala sebanyak-banyaknya melalui perantara ilmu syariat. Nggih. Ila wonten setunggal ulama salaf ngantos dawuh, aku kuwi ora ngerti ana derajat sakwise derajate para nabi sing luwih gedhe tinimbang derajate wong sing nyebarake ngelmu agama. Ngoten niku. Nggih nek panjenengan salat Jumate niku nindakake 7 syarat niku gara-gara ceramah kula niki pamane wong 10 niku aku sesuk tak rasah numpak motor. Aku sesuk tak melaku, tak meruput. Meruput niku mboten ngenteni TP muni. Jumatan Pak gek mangkat kosik TP rong muni kok. Bareng mangkat kok TP ra muni-muni ya. Tak mangkat saiki ya bareng tekan masjid jebule mati lampu. Jumatane pun rampung. Apa malah kucul. Nggih. Ila enggal-enggal mangkat Jumatan. Wong 10 niki ngamalke hadis niki lumantar pengajian niki insyaallah ganjarne wong 10 niku dibiyoke kula, dibiyoke kalian para panitia. Alhamdulillah tanpa mengurangi pahala orang yang mengamalkan hadis kala wau. Alhamdulillah. Nika kautaman agung peparingipun Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah niki jam pinten ya? Setengah gangsal. Pengajiane ngantos dugi jam pinten nggih? Hah? Sakniki jam pinten? Jam 5 kok setengah gangsal pinten? Jam gangsal pengajianipun. Pengajiane ngantos jam gangsal. Berarti sampun telas nggih? Alhamdulillah. Niki diterjemahke bahasa Indonesia mboten, Ren? Nek diterjemahke nggih tambah setengah jam le. Kula aturke faedahipun hadis utawi piwucal ingkang kapendhet saking hadis kala wau. Sepisan al-mujahidu fi sabilillah afdalu minal qa'idin bidarajat. Wong sing mangkat jihad niku derajate mboten padha karo wong sing ora mangkat. Wong sing ora mangkat jihad ya beda karo wong sing mangkat. Kajaba nek sing mboten mangkat niku karena udzur niku derajate tetep padha, Pak. Nggih. Wong sing ngaji karo wong sing ora ngaji, ganjarane padha napa beda? Beda, kejaba nek ra mangkat ngaji karena sakit karena gerah. Salajengipun man sahat niyatuhu min dzawil a'dzar wa ulid darar balagha ajral mujahidin. Wong sing nggadahi niat jujur ning mboten mangkat jihad krana nggadahi udzur dheweke diparingi ganjaran sing padha karo wong sing mangkat jihad. Salajengipun wadalal haditsu ala syi'ati rahmati rabbil alamin. Hadis kalau wau nuduhake jembar wiyaripun sih wilasanipun Allah Subhanahu wa taala. Menunjukkan betapa luas kasih sayang Allah taala. Ora mangkat jihad kok di
paringi ganjaran padha karo wong sing jihad. Sebab napa? Nggadahi udzur para jamaah sedaya. Nggih. Mila nek awake dhewe niki nggadahi pakulinan ingkang sae, sregep salat, sregep ngaji, sewayah-wayah kok lara, sewayah-wayah kok kudu ngopeni wong tuwa, ganjarane mboten sudo. Tetep diwenehi ganjaran padha kalian nalika kondisi normal. Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yu adik-adik sedaya gegandengan wekdal sampun dungkap sonten, sampun jam gangsal niki. Ateges wekdalipun sampun telas. Pramila saking manika kula cekapaken pengaosan dumugi semanten. Mugi-mugi ingkang sekedhik niki wonten guna paedahipun kagem diri pribadi kula piyambak, sumrambahipun kagem para rawuh sedaya, wonten lepatipun atur solah bawa tindak tanduk munamuni ingkang kirang meranani ing penggalih, kirang ing trapsila lan subasita, kula tansah nyuwun agunging samudra pangaksama. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.